Ini aku takon, penting di sandang po pangan. Nek urutane dalam filosofi Jawa apa toh? Sandang, pangan, papan. Entuk diwali ora? Boleh, bener, bener. Ini nek pangan iki pokoknya kowe iso mangan, iso ora lara. Nek sandang kowe iso ora muda. Nek papan kowe iso ora kudanan. Ngono ya kira-kira. Wis saiki ngene piye? Kowe tak kei omah ning muda rasa mangan. Ya tak piye? Ya tak karepmu iki. Ya. Apa ngene? Wis aku ngene. Wis sing penting aku mangan muda ora apa-apa ngono. Ayo Mas, sing paling penting di sandang. Gelem ora kowe sing ngene. Wis timbangane aku iki parek ning wirang mergo gondal gandul. Wis aku mending ora mangan anggere iso tuku kathok, kan gitu. Nah, itu nek sandang tuh urusan martabat, jelas nggak? Harga dirimu, ajining uripmu ki sandangmu ki. Makanya Al-Qur'an mengatakan sua istrimu adalah sandanganmu, gitu ya. Dan kamu adalah sandangan istrinya. Kita punya harga diri karena kita berpakaian. Nek ora percaya si major ini muda siji. Wis ki langsung ora dirgani sapa-sapa. Jadi iso diwalik ora Mas? Sandang, pangan, papan, saudara. Gitu ya. Nah, sekarang Habib Anis tadi mengatakan ono wong sing mengorbankan harga dirinya, martabatnya sing penting iso mangan ngono to. Ono wong tua-tua memberi nasihat, "Le, luwe apik mati kaliren le timbangane kue mangan barang colongan." Bener lah. Nah, Mas Sigit. Ning wayang iki lak ana wong sing gumantung pangane gandolan Kurawa, gandolan Rahwana, gandolan iki ya. Ya. Saiki misalnya bedane Sumantri karo sijine sapa? Sukrasana napa bedane, Mas? Dalam hal golek pangan mempertahankan hidup niku. Dalam cerita Sumantri Sukrasana ingkang sampun populer, menika kakak adik. Sukrasana yang berwajah raksasa, adike, ini Sumantri menika kakake Satrio Bagus. Dia ingin mendapatkan jabatan menjadi patih. Bedane kakange karo adik ini, bedane Sumantri kali Sukrasana. Sumantri itu menghalalkan segala cara, minta bantuan Sukrasana, minta bantuan yang lainnya supaya bisa mboyong Taman Sriwedari menika. Dados adike ikhlas lahir batin bantu kakake sing jenenge Sumantri supaya cita-citane kakange niku wau tercapai. Tapi ketika sudah cita-cita tercapai, dia rela membunuh adiknya. Menika Banun. Oke, aku saiki takon. Sing ning Indonesia iki sing oke iki Sumantri apa Sukrasana? Sumantri. Nek kowe dadi intelektual lulus saka kampus njur kowe mlebu partai ke dalam rangka Sumantri apa dalam rangka Sukrasana? Mulane ana lakon apa Mas Sigit Sumantri ngenger nggih? Nggih, Sumantri ngenger. Sumantri ngenger. Sumantri mencari jabatan. Jadi mental kita ini mental Sumantri. Nah saiki nek kowe arep ndandani Indonesia, nek kowe dhewe iki mentalmu Sumantri, rasa bercita-cita ndandani Indonesia. Wong kowe dhewe iki mung pengemis. Kowe dhewe iki mung wong urik, ya toh? Pokoknya asal supaya dapat jabatan apa wae tak lakoni. Nek perlu konglomerat tak tekake nang pesantrenku, terserah agamane apa, anggere ngekeki duit, tak kei serban peci tak kon pengajian. Ya ra? Jadi peristiwa Sumantri sangat banyak. Nah, nek Sukrasana pangane piye, Mas? Sukrasana menika Sukasarana, seneng membantu, ikhlas lahir batin. Sukasarana. Sukasarana sebagai jalan untuk membantu orang lain,
khususnya membantu kakaknya Sumantri supaya mendapatkan jabatan, tidak mengharap imbalan. Ning bar kuwi dipateni karo Kang Mas dhewe. Nggih. Nah kuwi kira-kira rakyat Indonesia iki kaya Sukasrana apa ora ya? Saiki kowe anak-anak muda yang baru ini mau jadi Kusrono apa mau jadi Sumantri? Sukasrana. Ini dipateni bar kuwi kowe. Dilalekke bar kono dadi bupati kowe wis dibuang. Ayo piye? Ora loro-lorone. Oke, nanti dulu keputusannya, tapi ini keputusan sementara tidak kedua-duanya. Dadi Sumantri ya ora lah dadi Sumantri. Ning dadi Sukasrana ya moh gitu ya. Oke. Saiki nek Adipati Karno kok iso dadi penggede banget ning Astina niku sebabnya apa, Mas? Adipati Karno saged dados senopati kepercayaan Raja Astina Duryudana niku nggih awit labuh labete si Karno ketika membantu lahir batin terhadap Duryudana, karena Duryudana tahu Karno niku dulure Pandhawa, jadi dimanfaatkan Duryudana kayak tak du karo dulure dhewe. Tapi ketika Karno diopeni sejak dini dari awal, mila Karno sangat-sangat patuh terhadap Duryudana walaupun kelak melawan Harjuna, saudarinya sendiri. Ada yang mengatakan Adipati Karno itu lambang nasionalis, lambang nasionalisme. Makanya Bung Karno itu dianggap Adipati Karno. Ngono kuwi apa ora nasionalisme, Mas? Sapa wae sing ngekeki mangan kuwi kok belani ngono to? Nggih. Ah, kuwi Adipati Karno. Kuwi ngono ora? Monggo, monggo len jawab. Jawabanmu akan menunjukkan kita punya masa depan yang bagaimana. Saya tidak memaksa siapa-siapa. Aku mengdajaki bocah-bocah konco-koncoku anak-anakku saiki iki sok-sok iso dadi pembangkit Indonesia yang baru apa tidak. Kan gitu. Jadi kowe gelem ora dadi pokoke sapa wae sing ngekeki duit, aku biyen aktivis ning angger saiki aku Cina ora apa-apa wis. Ora padha karo aku, ora apa-apa agamane, ora apa-apa ideologine, ora padha, sing penting aku dadi ajudane. Aku kan jenenge Adipati Karno. Kira-kira do ngono ora saiki di Indonesia. Kowe pengen duwe masjid ning kampungmu. Njur ana iblis teko ngekeki duit kok trimo ora? Kok trimo ora? Biasane masyarakat nrimo ora? Sing penting duwe masjid, sing bangun setan ora apa-apa. Ngono to? Anak kowe mikire sing kaya ngono rasa duwe cita-cita. Wis mesti hancure kita semua. Mergo ora wani wedi ora urip. Mulane sing penting dikai panganan setan ora apa-apa wis. Sing penting aku mangan, ngono to? Tapi ning kowe ora. Anda tidak. Dia tidak, ya. Kowe Kowe percaya kalau Gusti Allah? Percaya kalau bahwa Allah tanggung jawab pada hidupmu? Allah punya konsep untuk menghidupimu. Apakah kamu boleh tergantung kepada selain Allah? Misalnya Gusti Allah ngongkon kowe ngene, setan nawari gaji lebih banyak, kowe milih Gusti Allah apa setan? Tenan loh, soalnya saya mengalami aktivis kaum muda dari angkatan 66 sampai 74 sampai 78 sampai 98, kuwi ora ana sing kaya kowe iki. Kowe tok ngene-ngene kok pokoke dikai duit akeh wis meneng. Dan itu hampir 100%. Hampir 100%. Mulane kowe bismillah ya tak dongake kowe bener-bener dijabahi iso dadi kaya sing kok karep kowe iki. Dengan catatan kowe kudu pinter nyambut gawe. Kowe kudu dadi ahli, misalnya kowe dodol kopi, kowe kudu ngerti kopi tenan. Kowe kudu ngerti pasar kopi, kowe kudu ngerti tanaman kopi. Setiap anak muda jadilah pakar dari urusanmu masing-masing. Jadilah ahli dari urusanmu masing-masing. Nek kowe tani, kowe menguasai bener tanaman, tanah dan semua urusan yang menyangkut pertanian. Jangan setengah-setengah. Cintailah pekerjaanmu itu.
bahagialah dengan pekerjaanmu. Ora apa-apa. Misalnya gue meng tukang sapu ya ora apa-apa. Tukang sapu apik to? Apik banget. Apik banget. Ngresiki barang kotor dadi apik banget. Gitu loh. Jadi ora apa-apa, aku ora masalah. Aku orang ngongkon saya tidak menunggu siapa-siapa menjadi siapapun. Cuman mengharap dan mendorong Anda untuk sungguh-sungguh terhadap pekerjaanmu dan menemukan akhiratnya, ngerti lah. Tadi malam kita sudah bicara, Mas lu ingin nih. Wah, kira tuh menggok sidik tapi ngunggu wis. Sing soal akhirat nggo sik ya. Jadi saya tak terus sik, Mas. Saiki, oke, nek Kumbakarna pripun, Mas? Kumbakarna epik Ramayana. Kumbakarna menika adipun Dasamuka Rahwana ketika perang antara Rahwana dan Rama Wijaya. Kumbakarna tetap maju perang. Walaupun secara terpaksa. Ternyata kalau Kumbakarna perang, kalau menang melawan Rama Wijaya, sing untung nggih Dasamuka. Negara Ngalengka, karena apapun yang terjadi, niatnya walaupun belani dengan dalil belani bumi tanah air, tapi nggih tetep belani watak angkara murka, belani rajane. Nah ini juga suatu contoh yang dilema. Ya, jadi Anda akan berada dalam kehidupan yang penuh dilema. Aku nek ngawangi iki berarti ono eleke ngene, ning ya ono apike sithik. Nek aku ngewangi sing iki, ketoke ya apik ning ya ono eleke. Kan gitu saiki ngono kuwi ta. Pro kontra gitu yang kita alami sekarang. Gitu ya. Jadi seperti Kumbakarna tadi itu yang disebut right or wrong is masuk orang ngerti doang. Right or wrong is my country. Salah bener pokoknya negaraku. Makanya dulu saya pernah menulis jangan menyemur pakaian dalam di luar rumah, ngerti ora? Jangan menyemur ojo ngepe katok karo kutang ning njaba omah. Ngerti ora? Saelek-eleke negaramu aja dielek-elek ning njaba, itu maksudnya. Nah, tetapi tidak berarti kita membela keburukan atau kejahatan keangkaran murkaan. Kita tetap harus perjuangkan keangkaran murkaan ini supaya tetap kita nahi mungkari bareng-bareng. Neng dilemanya oke banget, mulane Anda butuh sinau bareng. Mulane acaraku selalu sinau bareng. Indonesia nek arep sembuh dari penyakitnya ya sinau bareng minggu itu, gelem sinau bareng. Ya gubernure, ya bupatine, presidene, menterine gelem sinau bareng. Ning ana apa sing gelem sinau? Paling nyinaoni sing luwih mbadani piye ya? Sinau korupsi ning ora konangan piye ya? Disebut jenenge bar kuwi ilang jenenge piye ya carane? Dadi ora melu EKTP di pengadilannya. Kan ngono. Sing disinaoni iki pelampiasan nafsu pinter, nek nggon pelampiasan nafsu pinter, nggon numpuk duit pinter, nggon curang pinter, nggon udit pinter, nggon ngutil-ngutil nyopet-nyopet pinter. Tapi tidak mau sinau bareng untuk bersama-sama membangun Indonesia. Ya, oke. Sekarang kita cari wacana lagi, Mas. Gini. Di mana toh kita meletakkan diri? Sebelumnya kita harus tahu bedane Togog karo Semar karo Bathara Guru iki fungsine piye bedane, Mas? 3 tokoh Bathara Guru, Togog, Semar, 3 bersaudara. Dalam dunia pedalangan, dunia pewayangan, Bathara Guru ngeratoni para dewa dan kayangan. Dene Togog menika sebagai abdi, sebagai pamonging para watak angkara jahat, sing jahat niku sing ngomong Togog. Dene Semar niku yang bertugas momong para satriya sing watak utama. Tiga poin, 3 tugas yang berbeda-beda. Antara Bathara Guru yang di kayangan, Semar ingkang momong para Pandhawa, Togog momong sing watak angkara murka. Tapi asline sing paling rekoso menika Togog nggih. Tugasnya momong watak sing angkara murka. Jadi gini loh, kenapa perlu wayang, Mas? Karena Anda perlu amsal. Ngerti loh, perumpamaan. Mulane Gusti Allah iki ben kowe iki pinter apik nyebut nyamuk kowe gelem. Nah, kita ini sudah punya wayang untuk mempelajari urip piye gitu loh. Nah, Mas Sigit ini termasuk guru rakyat yang
ngandani ngene lho, menungso iki ngene ana Togog, ana Bathara Guru, ana Semar, kuwi tiga bersaudara. Bathara ujiane dikongkon ngelek nguntal donya. Piye Mas? Diceritake Mas. Nggih. Bathara Guru Togog kalian Semar menika cara basa patine pengen jaduk-jadukan paling sekti dhewe sapa. Enten sayembara sing kuat nguntal gunung ya kuwi sing paling ampuh. Tapi ketika Togog nguntal lagi pucuke separo mandek teng wetenge cangkeme suwek niku. Paune nggih bagus wong telu niku. Jenenge Tejo Mantri. Togog Tejo Mantri, Bathara Guru Semar Ismaya, Bathara Guru Tejo Maya. Dados ketika Semar pun gagal. Poni Semar sang Ismaya, Bathara Ismaya niku ganteng. Dia juga berusaha nguntal, tapi ora suwek, tapi mandek ning wetenge. Nganti mblegendong ngoten niku. Mblegendong. Emontine sing Bathara Guru menika kalis karena sudah tahu ada dua kejadian loh iki dulur-dulurku nguntal gunung ya kualat kabeh. Jadi ketika watak angkara murka niku mau sing diunduh kalian Togog kalian Semar, Bathara Guru aman mboten melu nguntal gunung menika kala wau. Jadi teman-teman sekalian, banyak yang bisa kita pelajari dari wayang, termasuk dari tiga karakter tadi. Betapa hidup itu relatif. Nanti kalau kita sudah sampai ke demokrasi, itu lambangnya Semar. Tapi Semar juga punya kelemahan bab dudeng niku wau, ya. Jadi Panembahan Ismaya itu sekarang kalau kita belok ke demokrasi, Panembahan Ismaya itu adalah dewa yang Bathara Guru pun takut. Semua dewa-dewa yang lain itu berada di dalam ayoman atau apa namanya? Kawibawane Panembahan Ismaya, yaitu Semar. Tapi Semar sehari-hari hidup sebagai lurah di desa Karang Kadempel. Jadi rakyat itu adalah yang paling punya hak atas negara, atas tanah air, tapi dia hidup seperti Semar di Karang Kadempel, jenenge Ki Lurah Semar Bodro Noyo. Jadi demokrasi adalah rakyat itu sebenarnya tertinggi tapi juga terbawah, gitu ya. Nah, demokrasi Barat hanya mengenal garis lurus, ndukur karo ngisor. Nek Jawa dhuwur karo nisor ki titike padha semare kok. Berarti kalau titik atas sama titik bawah digathukke dadine piye? Dadine piye? Lingkaran. Jadi demokrasi adalah lingkaran, hidup adalah lingkaran. Makanya revolusi teknologi yang terbesar dalam sejarah umat manusia adalah revolusi roda. Sakplok ana ruda ki wah sembarang iki wis. Nganti handphone mungkin jerone ana rudane. Semua bersifat lingkaran sak piturute. Nah, ini jadi ada dilema, manusia itu selalu dalam dilema. Iki apa meneh saiki iki Mas? Saiki iki ana ora Pandhawa tenan, Kurawa tenan? Mas Sigit. Saiki rada analisis. Nek jaman sakniki kathah diragukan. Kathah sing sok separuh Kurawa, separuh Pandhawa, separuh Kurawa. Loro. Terus nek ngene ana ora? Kurawa macak Pandhawa ana ora? Wonten. Contone Dursasana menika sing diembo niku Werkudara nganti jarite poleng. Kostume seolah-olah kaya Werkudara. Ini bisa nggak langsung menerjemahkan pikiranmu terhadap keadaan Indonesia? Sakit nggih? Kabeh wong saiki lak macak Pandhawa. Calon gubernur dan wagub. Sejahtera bersama rakyat, ngono merakyat, pinter ngono gitu. Dadi pokoke macak Pandhawa kabeh. Macak alim, macak gagah, macak apik, macak apa meneh Mas? Macak wicaksana dan seterusnya. Jadi sekarang ini kita ini dipimpin oleh supremasi Kurawa-Kurawa yang mengaku Pandhawa kepada kita, dan rakyat seneng diapusi kayak rumangsane Pandhawa tenan padahal kayak Duryudana, Dursasana, Durmagati
Citraksi, Citraksa, Sengkuni karo Durna, kan gitu. Ning Durna ning nganggo serban saiki. Durna ning nganggo ya. Nah, ini kewaspadaan ini kalau anak-anak muda isih tertelan oleh keadaan ini, kamu tidak akan bisa membangkitkan Indonesia. Bahkan kamu juga akan menderita dengan dirimu sendiri. Mulai hari ini bangkit. Kowe kudu waspada. Ya, tak terusin pertanyaannya, Mas. Togog itu kan menemani Kurawa. Pokoknya menemani para angkara murka. Tapi yang dilakukan Togog itu mendorong apa menggak? Menggak Togog. Menggak. Jadi penggaweannya angel tenan. Mengawal raja atau satria yang jahat ning bendina nyelekke. Nggih mboten? Dadi abot ditugasi Semar karo Togog janjane. Nah, kumpulan kita ini Togog apa Semar? Kowe saiki dikepung Pandhawa apa Kurawa? Pandhawane ana ning jerone pikiranmu kok ora atimu tok. Begitu mripatmu munggah kok Kurawa kabeh jebule kan gitu. Ya ra? Ya ra? Ning kok kostume Pandhawa kae. Ya ta? Kostume apa pakaiannya Pandhawa, penampilannya Pandhawa, padahal Kurawa. Nah, kita harus jadi Togog, selalu mengingatkan iki ora apik lho, iki ora apik lho, kudu ngene, kudune ngene, kan begitu. Kita ini ternyata lebih banyak jadi Togog daripada jadi Semar. Tapi kita harus tetap punya cita-cita untuk nyemar, kan begitu. Itu yang sekalian ya.